Mbok kiai niku duwe lapangan jembar. Ya tetep santri wis dijak lunga ning Mekah. Cuman biyen niku nek haji niku mboten teng Mekah, teng Gunung Merapi. Nggih zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turgu. Lah ono wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi sebab nopo? Kuatir nih biyen niku haji kok nang Mekah ngono wong Jawa mesti mumet dase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digowo nang Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu Ka'bah watu beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahalul potong titik nimbangane ribet. Tak derengi imane kuat ngono ta Bu. Nek ibadah mriki ngake banyu njlumprit Temanggung nek mriko banyu zam-zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning, nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri teng Mekah naminipun Idul Kurban. Timbangane ku ribet ngulangi wong sing urung paham, ayo salat Jumat neng masjid Syekh Jumadil Kubra ping 70 aja pedhot. Mula akhirnya terus uang niku lunga haji maknane salat Jumat ping 70 Jumat mboten pedhot, mboten kok lunga haji kuwi mboten ping ganjarane padha haji lho ngoten niku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Pondi, di putra Raden Rohmat Sunan Ampel, di murid Datuk Ribandang pindah. Riko pindah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi, mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lho ilmiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baytihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya pengurus Jamaiyah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran syuriah dan fidiah, sedaya banom kang kalo hormati, pangersanipun Bapak Bupati Kang Ibu Bupati Kang dipun wakili kalian Bapak Sekda Pak Ardo dan sedaya jajaran pemerintah Kabupaten Sleman Kang kalau hormati saking TNI Polri dan BUDPRD BUMD lagi ini kita di PD Sleman waktu itu tak kira BUMD ya. Ketua MBC pun dilantik Pak Imam. Alhamdulillah semoga-moga manuk gladek cucu ya abang bar dilantik terus berjuang mboten manuk gladek cucu ya biru bar dilantik terus tumbuh dan gak Ale NU nu abot, abot, bab nombor, betul menungso selamat ni NU. Tujuan utama ni pun ditekakan Nahdlatul Ulama ni bu, supaya menungso ni bu, lewat teng dunia tekan akhirat ni selamat. Winti dari kueng ni bu. Jadi menungso nungking akhirat. Lewat dunia terus teng dunia tekan akhirat malih niku selamat niku tak. Jadi tujuan utamane niku nameng niku mboten enten liyane. Mulane di mulanipun dipun sebat Nahdlatul
ulama. Nah, sinten ulama niku? Al ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarisi nabi. Lah kit riyen kit zaman Nabi Adam tuh zaman Nabi Muhammad. Engkang nami nabi niku nameng tugase nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Ya meng niku. Mula sangune niku nggih syahadat. Pun syahadat sedaya to. Syahadat salat niku sangune. Ping 5 sedina. Nek amben tambahi sunat nggih apik. Boten nggih sing pokok tok mboten napa-napa. Poso pun poso wingi zakat nggih zakat haji ya nek kuat nek mboten mboten dipeksa. Mlana niku sangune. Lah mulo kiai niku teng pundi mawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken. Kali bapakne diundangno kiai diingapati dimito. Mitoni mangke nek lahir disyahadatne malih namine ati hakikah. Nek rabi disyahadatne maneh. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nek salat ya mendina maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati sik iso maca syahadat. Jadi mlano salat. Ya salat kecil diulangi iso. Salat KTP ki diajari salat. Terus mangke nek wis gedhe diundang iso. Salat diundang sedina ping 5. Ya wonten sing rada cepet ling undang, ana sing rada mundur, ngoten niku tok. Ana sing ngantes pujian, robana ya robana. Mboten dugi-dugi sing undang wis kekeselen ya tombo ati. Kulimo sak wernane. Nggih ta. Ngene wis kepegelen ling undang ya diuruki anjang, anjang wis ngoten niku. Lengkin tadi aku dah mulanya kiai ni itu kasih mesti aku nunggu langgar, nunggu masjid, imami, nasing timami nom nom yo, mojone rotok tua, nasing timami tua yo mojone rotok pendek, mana sing Allah, akbar, mana sing ngon, mana sing ah, mana sing ngon, lagi lah kita sebama baru ni imami lah, patu ilwe kata timbang sing diwaca. Yang lain ni kiai ni yang nunggu ni langgar, nunggu ni mas, masjid. Yang lain orang ni yang urusannya menglanggar, karo mas, masjid. Supaya nopo, supaya manusia tu selamat kenal solat. Terus zakat, zakat ni yang kata ni tu diulangi mula nanti ulama duwe, lazis, ye, lembaga, ambil zakat, infak dan so. Tak kau NU, monggo jenengan, zakat mal, apa? Wah, nasi guru pun diurus ini, poso, ya diulang poso, yai mesti gugah sahur, monggo jadi tugas ini gue penuh podo poso, digugah sahur, nganggo dok tek, ngata ni, sahur ora sahur sak garepmu, lha iki ya iki langgar iki kuwi isine meng gugah salat, gugah poso. Engko terus begitu tangi kiyaine kondo aja kakean melek. Soale wong Jawa niku nek poso mboten khusyuk. Lah soale medalke omah niku weruh banyu, weruh jambu, weruh pelem. Nek wong Arab niku nek poso khusyuk, wong medalke omah mboten weruh napa-napa. Wong weruh padang pa. Pasir, lah teng mriki medal ngomah weru jajan, weru pelem, weru sawu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusyuk turu wae. Lha. Mula dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu naumusa imin aiba. Lah taun akhire wong mriki niku nek poso lebih baik turu. Bareng turu terus kiai ini sepi. Gugah-gugah ra eneng timbangane ra eneng digugah bentangi tukok nomor mercon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme ben wong niku selamat. Nggak akhirnya dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jo mercanan.
Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Nah, ya wis ning asline ngoten Pak Polisi, dadi mboten enten kok mercon iku hubungane karo teroris ngono mboten. Ya ben santrine iki tangi dador-dador ngono wae. Cuman begitu dor ngono jare kiai ini mercon kok ora banter. Warung digedhekno lha iki banter tenan. Ngono lho. Lagi ini yang saya kata diriku kosong kita terus dijak tuku kolek cek seneng cak cilek-cilek cak padusan terus halal bi halal ini mesti aku tak penggawa ini ya yuk banjir nih limo nih aku tuh dilakoni kali umat terus ha haji ya ya haji kata dia nek rati duit nabung kata dia mbok kiai ini aku tuh lapangan jembar. Ya tetep santri nih tidak lu ngoneng mak, neng Mekah. Cuman biyen nih neng haji nih mau tentang Mekah, tentang Gunung Merapi. Dia zaman para wali nih neng haji tentang Merapi, tentang Turku. Lah nono wong duwe keyakinan wong Jawa nih neng haji nang Gunung Merapi. Sebab nopo khawatir nih biyen nih haji kok neng Mekah nono wong Jawa mesti mumet dasi. Soalnya rian agamane Hindu, wong Hindu ini pun duwe candi. Nek langsung digawa ning Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu Ka'bah wa watu beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahalul potong titik nimbangane ribet. Tak derengi imane kuat ngono dak. Nek ibadah mriki ngangge banyu njlumprit temanggung nek mriko banyu zam-zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning, nek teng mriki muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri, teng Mekah naminipun Idul Kurban. Timbangane engko ribet ngulangi wong sing urung paham, ayo salat Jumat ning masjid Syekh Jumadil Kubra ping 40 aja pedhot. Mula akhirnya terus wong niku lunga haji maknane sholat Jumat ping 40 Jumat mboten pe pedhot mboten kok lunga haji ngono mboten ping ganjarane padha ha haji lho mboten kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Pondi di putra Raden Rohmat Sunan Ampel di murid Datuk Ribandang pindah mriku pindah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi, mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lho ilmiah. Dadi niku taune penggawe iki arep Kiai Labib. Kiai Suwati sinten mawon Kiai Suwati sami mawon. Itu gase namen niku. Nggih. Apa kita? Wis akeh. Iki ya terlun. Ya. Akeh jung. Lah iki kak ngompol aku. Ini. Terus ya. Bon, dadi gitu. Dadi nek kiai niku kadang iki sampe benerno wong ngaji iki lho sampe hak kok. Lha soalane niku sholat ya maca Quran. Lunga haji dungane ya basa Arab. Niat nopo mawon ngangge basa Arab mulur kecilik diulang ning TP iki. Mulur sampe nek ndek anak cilik lebokno TP iki supaya nopo? Syahadat ya basa Arab, sholat ya basa Arab, poso niate ya basa Arab, haji engko ya ning Arab. Ya mulane mulane ana terus wong ngarani NU anti Arab lucu. Lucu wong kiai sak mene iku ya kepengin lapi karo wong Arab. Dadi lha aja lha ngene kathah. Dadi lha. Pun. Dadi sampeyan aja kaget. Dadi mau 1000 abad. Mau 2000 abad berikutnya. NU itu enggak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampean arep tekani profesor tekan nopo tetep A
Allahu Akbar. Imame ya tetep Allahu Akbar. Nah imame wong tempel ya sik. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis seneng ngene iki. Lha niku pokoke mulakno mbok sampe kapan mawon jenenge langgar jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU saking ya. Ya. Mulakno ya ngono ya. Ngurusi niku. Nah wong niku nek pengen slamet niku nang akhirat niku mboten peduli. Arep tentara ya pengen slamet. Arep polisi ya pengen selamat, arep politisi ya pengen selamat, arep sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja, sebab kabeh manusia niku duwe hukum mati wangsul datang Gusti Allah. Lha mlane NU iku ora bedakno sing kelas 1 NU sing wong partai ngono ya ora. Nek wis sembayang ya Mas sapa ae nek tekane nguri ya ning Bu. Nguri mboten nangir kok sembayang terus dikeki gotang kuwi jatahi sekda ngono kuwi mboten. Oh, kuwi jatahi polisi mboten. Mono kabeh niku ya kepengin rono. Jadi hadi sampeyan aja kaget. Nek kepengin tetep NU ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Ditinggal wis niku ninggal langgar, ninggal masjid terus dilapo sampeyan. Adi mulane ya mung bentuke mawon salin, pertama bentuk cagak papat ana lantaine, suwe-suwe ana keramike, suwe-suwe ana asene. Ana sing bentuke kotak, ana sing bentuke lincip, ana sing pokoke ya niku. Niku sebab napa itu adalah jalan selamat bangsul dateng ngarsanipun Allah. Dadi aja kok dikira terus wah NU kuno. Isih sembayang lho, isih sembayang kok kuno malahan. Di sini aku udah bakal ditinggal. Kula wingi teng Jepang niku ora ono teng jero sepur niku kaya sembayang ya sembayang ya mengene tok Allah kok mantuk-mantuk ngene tok. Jare sing sebelah kula ndelok iki lapo ngantuk kok tangi meneh ngantuk tangi meneh. Nggih men. Wong niku jen kewajibane. Masih tengah rapat e wayahe sembayang ya sembayang. Kula teng sawah macul ngoten niku nih. Wayahe sembayang, ya sembayang. Mungkin wayahe Ramadan ini ya poso, ya poso. Masih mencret-mencret ya po. Ya poso. Ono dong niku nemu dalan sing slamet niku meng niku. Nek wingi kepengin mokel nggih mboten napa-napa disauri, sisuk sadurunge po. Masa wis ngoten niku ta. Saman arep poso model sing penting ra mangan, ora ngombe, ora demok bojo, ya ora apa-apa. Ku ya poso. Ono sing sampai atine dijogo ya poso. Ya pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa. Sementing ora mbok ombe, lamun ra kuat kemu ya ora apa-apa. Wis penting mboten mlebu sak sak wingkinge kintil-kintil niki lho. Lha pahingge ta? Batese lambene kok nek mangap kan nenen kintil-kintil niku. Lah sampean kemu es ba es apa es blewah dibutuhin aku apa sepenting aja mau busak murine lemu lana tiang poso ini sikatan oh oleh sepenting orang mau busak murine kintil-kintil niku sampe nih kepingin ngerokok ya orang apa-apa sepenting orang mau bablas anggur ini kintil-kintil niku nih iso ya dipasang lawang dikerek ini mah dilakoni sampean wis ora sadar gak mikir ketompo apa ora urusan sing nampa urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha ngene apa ya sembayang wis teko dilakoni sembayang. Allahu akbar. Ora nek imame Allahu akbar ya sampean lakoni. Persoalan Allahu akbar nek gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya apa? Ya oleh mangun aja kok ora ketrimo jare sapa sing nampa ra kowe kok. Ini lempun bukan saya ribet Islam ini sudah saya ribet Allah tiba-tiba ada yang riaya Jumat, ya saya pengen riaya Jumat ya melu, ada yang nanggung yang nanggung Muhammad iya, ini berbentuk rokok ya bareng-bareng
kurang sedina kae. Mboten mungkin kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Ya, nek sing NU ya rada dawa, dadi wis mangkel tonggoku wis buku aku durungi piye ngene. Wis makane dilakoni, tiba-tiba dilakoni. Sampeyan salat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing ngene ta. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutuk. Ya langsung ayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Ora rasa dadak ngenteni nguwadeg kuwi ra dicito. Mulane satu ketika NU itu dindamel pengajian bab salat ning model gedhe ngeten niki. Soalnya mesti ini kaya kata sih, bukan pakai tertib sembahyangnya. Masuk. Enak kata. Mana sih ngompolan, mana sih NU harus punya tugas program itu. Oh coba menyongsong satu abad itu sih dipikir ke tentang astronot tu. Enggak sih, kau naik kira bisa sembahyang. Enggak betul. Lo enggak nado ke Pak Imam. Oh coba terus sing dipikirke begitu menyongsong satu abad kita itu ben pidatone Gus Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gus Yahya mawon. Sampeyan ngurusi kene sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batal kok. Niku penting yo ngene. Nggih Bu nggih. Lho ini ku babone Islam ini ku diku soalnya Kanjeng Nabi ini diganggu kalau malaikat mahual Islam ya mama mahual iman mahual Islam begitu takoni mahual iman antum minabilah iman yang gusti Allah lu ini kabeh iman tapi kadang butuh dijelas no sesuk ana pengajian rukun iman duke jelo itu antum minabilah iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampeyan wis apal kabeh malaikat? Dereng lho iki piye? Ditanggung jawab pengurus NU. Iki ngoten kan ora apal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan piye repot. Nggih. Kan dene wa kutubihi lan kitab-kitabe Gusti Allah, lu rame Quran tok. Ono Taurat, ono Zabur, ono Injil. Wa rasulihi lan utusane Gusti Allah. Niku selangkung, Bu. Pun apal kabeh? Dereng iki piye? Itu kaseno. Aja dhuwur-dhuwur. Aja kok menyongsong abad kedua itu langsung mari kita bangun rumah sakit. Oh, wis sing bangun rumah sakit ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampean melu-melu ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit sampean nek mencret dilayani wong Muhammad. Iya. Lah dene kok nek wong Muhammadiyah kena sihir, goleki kiai NU disuwuk. Ana ngene dhewe-dhewe lha apa dak? Ben-ben ben imbang wong Islam. Wong Muhammad ya wis gawe rumah sakit enake kaya ngono ono PKU arek turu tok ono asine. Lho kapan awake dhewe diladeni wong Muhammad ya? Ayo. Nek pas lara lho ngono. Niku ngoten niku mawon apa kita ribut. Lho. Bangun rukun iman, rusul selama iso apa? Oh, ya apalno hum adamun idrisun hunuduma. Soleh wa Ibrahim kulun muttaba'u itu apa? Lutun wa Ismail Ishaq kadza Yaqub Yusuf wa Ayyub kadza. Sing tuwek-tuwek iki penting. Aja kok sing enom-enom diajari Maher Zain tok. Ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad ya Habibi. Lha iku ulang sing tuwek-tuwek ra ono sing ngulang. Sing selawatan sing nom-nom kok jengking gak cakak gendiro ngene. Nek sing ulang tuwa-tuwa lah iki diulangi. Nggih. Mula ora wis lawe iku sapa wae. Lutun wa Ismail wa Ishaq kadza Yaqub Yusuf wa Ayyub kadza. Syu'aib Harun wa Musa wal Yasa'dul Kifli Dawud Sulaiman uttaba. Ilyas Yunus Zakaria Yahya
Aisyah wa Toha khadi mundakwa ya lapal itu bisa tiba-tiba simbah itu hari aku kuduhana sinau lalu aku pakak ini wal yaumil akhir lantino kia kiamat nanti kandani wong-wong niki soalnya saat niki ini wong-wong senengannya medeni kia kiamat titik-titik awas kiamat sudah datang lah ibu-ibu itu wedi kadang itu nge awas kiamat dajjal sudah lahir ini lahir yang di orang ini kebendino awas tanggal 15 Ramadan hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat wedi kabe wong NU akhirnya kebune didol omae didol pasrah no panitia hari kia kiamat lah jangan tekan setu dari situ. Sementara wong NU kenapa jarang bakas kiamat? Halah wong kiamat bareng-bareng kok mbok bakas. Kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibakas. Itu penting. Lah. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah taala. Pesten apik, pesten elek niku nggih King Gusti. Ah, lha niku landasan liyane saged nyusul. Lemahul Islam anta syahada an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul rumus syahadat wa tuqimu sholatan jumenengahkan sholat diajari ana sholat tahajud ana sholat tasbih jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo sholat fardune urung paham alhamdulillah ngirobil kaya repot. Lha kok tenan pento niku alhamdulillah ngirobil niku kula sik ora. Wong Sleman. Pamit salat tenggen kula niku tak rungokno alhamdulillah ngirobil. Iya kana budu wa iya kana zinana. Penting lho niku. Salat, zakat, poso, batasé tanggal jam piro. Ngono lho sing banter kadang penting. Lha niku sing pokok. Dados nahdlatul ulama. Khithah pertama adalah meneruskan perjuangan nabi nerusaken. Niku. Nggih, lha baru ngoten niku nek niku pun katam, pun ben diurus karo wong pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas. Sebab napa? Ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab uang niku kudu selamat tekan akhirat. Ning selamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab selamete menungso tekan akhirat niku lewat donya. Syahadat pun cetok wa kafa billahi syahida syukur syahadat. Tapi begitu salat wong sholat niku dilakoni wong donya akhire donya niku sholat niku kancane kata wong donya niku kedadiane saking kun idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun lho kun niku saking kana kana niku wa akhwatuha kancane ya akeh mulo akhire bakas agama sak kanca kancane sholat nggih ketoke sholat niku ya akhirat tapi begitu dilakoni sholat niku ora iso lali donya. Lho sholat niku sak derenge niku napa wudu. Sak derenge wudu sing lanang kudu sunat. Lah sunat niku ngangge gunting. Gunting niku gawenan pabrik ning donya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Lalu siapa sih mikiri pabrik gunting gitu? Siurano, saya ini laser. Laser itu dunia ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu perusahaan bareng nonton ini. Sholatnya wudu. Wudu ini gue saat ini urusannya kali banyu. Banyu ini gue saat ini diurus kali pipo, kali keran, kali sanyo. Lah sampeyan niku kudu ngurus piye carane? Wudu niku tekan kran, tekan pipa, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pion.
Ibu dunia ini jadi agama ini anak-anak itu ya melok bawa pikir apa sama ini ben diurus Mas Pion awak dia yang penting bu wudhu yang penting iso itu dunia ini sholat yang masjid masjid itu ya orang kok lapangan ini ya dibangun ini tempuhnya watu tempuhnya besi tempuhnya pasir ini aku kudono semen semene lah semene ini urusannya pabrik so. Semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat perang ilmu ini sak donya nah ini saya harus mikir sopo. Apa sampean pasrah no liyane ya monggo sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tuku tetep kudu ana sing mikir lha niku jenenge ilmu sing fardhu kifayah niku begitu wis dadi masjid isih mikir jam masih gawe jam lho soalnya kita mau kuta waktu yang ditentukan lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam nek sampean ngatur istiwa dadak ingak-ingok delok ngene menek wis bulane delok jam ingok durung lah nek nek mendung bingung ati lho ini ku dunia jam ini ku perlengkapan so alah sholat ini ku nutup aurat lah tutup aurat ini ku kain kain ini ku urusannya pabrik kah kain sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa wong Jogja mikir kain yo samitek, seritek ini dunia ini ku dunia ini dunia terus saya kata ini udah keluar terus doa ini dunia ini sholat ini enggak wadah terus zakat zakat ini dunia mau ada timbangan ada takeran beras ada selepe ada rabu rabu ini urusannya pabrik bu pupuk ini di pupuk yang ketahui sampai yuk kaken Indonesia kan tahui menungso tahui kan kewan begitu itu mampu ganti pupuk organik anorganik lha iki pabrik lha mangane menungso niku lewat donya mangane slamete menungso niku ya ora iso ninggal donya mulo sampean nek pengen ngurusi menungso sing kudu slamet ya donyane diurus ora usah dadak oh iki kedonyan lho menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Dene iki donya. Ana sing ra iso ngising iki diurus nganggo dul kolak, ya sugih. Lha ngene menungso. Lha iki gudale untu niku lho diurus nganggo pepsoden karo sikat te pabrik sugih. Dene iki donya dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok. Sugih pinten perusahaan yang besar-besar ono naik, ono Adidas, ono napa? Ming ngurus delamaane menungso. Ono sing ngurus entute tok. Dene ben kan diurus kawe simbukan. Iki boten. Niku menghasilkan industri obat kembung, obat mana yang harus ngurus entut jadi donya menungso ini sebab lewat donya mula menungso ini perbendaharaannya ya neng do donya itu bisa dari mana sih ngurus kenapa kopokannya menungso ini lu menghasilkan pabrik katen bat kita icil-icil itu apa itu industri besar kita ana sing ngurusi idepe menungso iki lho. Idep napa sing ngebyok-ngebyok dawa niku. Iki templekno. Lho niku ndi sugih. Wong Prancis niku iso ngurusi raine menungso sak donya. Niku sugih wedak Prancis. Wedak Sleman beras dideplok blontheng ka. Munggo. Lah nindo ya karo. Ana sing ngombe degan niku namek ana sing namek ngurusi sedotan tok iki sugih. Nanti dia menggai pabrik sedotan ono ngombe banyu disedot ini dunyo
Lah niki lek kiai ngaji keringetan ana sing ngurusi iki lho. Tisu lho. Niki terus barengan dibuak blum wis. Nek biyen kan sapu tangan nggih, pabrik sapu tangan. Lah niku. Ben polisi niku ketok polisi mau ana sing ngurusi mesin bordire mereke Butterfly. Ngono sih. Dadi Pak Harjo iki dadi sedan iki ngurusi lakone menungso niku. Dalane rusak digekno. Aspal iki mung kanggo menungso jare sapa ora kanggo menungso. Memang aspal kanggo yuyu ora butuh aspal. Wadin donya niki akhire niki kanggo menungso kabeh. Mangane menungso niku ora iso ninggal donya. Tadi ojo kono menungso eling donya kedonyan. Kuwi ora eling donya kuwi urip nang ndi? Nene sak mulya-mulyane wong ora iso sedekah. Sebab kiri isih mulya wong iso sedekah sebajane mbethi. Cerdak ndablek. Mulya nyah masjid kan dadi jite aku. Masih umuk-umuk sithik luwih apik umuk loman. Timbangannya ikhlas medit. Nggih. Mula kula nek kale padha-padha. Itu dianggarkan. Nggih pun kula anggarne kula kok ngono ya ora apa-apa. Timbangane sampean arep nganggarno ya ora duwe-duwe. Lah niku donya. Ana teh niku sampai menghasilkan industri teh. Niku ya donya. Ya ngurus menung menung semangka no agama niku ya ora iso ninggal donya. Dadi nek ana wong terus munggah gunung ninggal donya ya ora iso. Wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampeyan nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Iso nek ana mudan mangapa. Wis paling ikhlas mukhlisina lauddin. Dadi mulane aja ribet. Sampai mriki niki lho nggih, numpak Mio. Numpak Avanza, niku donya kabeh. Sing gawe, yo mesti kadang ya ono sing sembayang, ono sing gak sembayang. Ngurus donya, sampean pengin gurih mangane wis diurus karo wong Rembang. Digaweke uyah. Sampean ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Mulane uyah kan le uyuh lu. Niki donya niki nyaten. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata sangat ini, wah aku ora iso, aku ora ngurus donya. Aku arep ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya, Dul. Aku tak ngurus masjid, lu masjid iki sing gawe entunya anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APBN. Di antara APBN niku ana cukai rokok. Mulu sampe aja melu-melu ngaramno rokok. Soale cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokoke sampean haramno, APBN-e melu haram. Gue bangun masjid, masjid-e haram. Mula wong sing ngaramno rokok dosa lewat masjid apa dosa nganggo masjid pemerintah duwe hati sampean dendonyo kok aku pengen syar'i aku mau urusan bank iku riba ndak apa-apa tapi bank iku urusan donya sampean iso ngaramno bank tapi ra iso ninggal duwe padahal duwe iki produksi bang duduk produksi ini KUD ayo ini hati-hati ngomong agama niku soalnya agama itu tidak berdiri sendiri dia terkait banyak wong maca Quran kita paling resik tapi utang bang sik percetakan Quran niku sak durung dituku negara utang bang dulu wong polisi niku seragame kredit utang bang dumang apa meneh banser ini kan donya makanya nanti tau wong NU nek bab donya gerasah gerusu boten
Mula sampeyan aja gumun kok para kiai ora ngene. Haram, musyrik kok ora ngono. Sing liyane kan gampang. Haram, musyrik. Kafir, gampang. Lereng. Nek kiai eno hati-hati. Soale napa? Duwe sampeyan. Punya umat. Nah, umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan donya. Lah nek sing gampang-gampang haram iku kan ora duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustaz freelance. Itu lho Pak. Mulane paling enak kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno sampeyan. Wong tentara kancanan wong NU enak ora tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU enak. Mpun to. Aman negara. Apa meneh wong NU donyane gak tau ditinggal. Ndonga. Ndonga. Ndonga niku akhirat, ndonga niku teng Gusti Allah, tapi jenenge ndonga niku ning donya. Mula sing donya ya ora ditinggal kanca-kancane dijak ndonga. Amin amin tok ae Kang. Amin. Amin. Amin, timbangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab, amin tok wae. Ngono wis kepegelen. Amin, ngono kiaimu lak paham. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lungguh. Wong sing ndonga tambah kapan dijak teng alun, ha? Alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki? Dijak teng desa mriki namine istighosah. Istighosah. Lah nek pun istighosah, wong dadol plembungan ya payu dodol. Aman bakul-bakul seneng karo wong NU. Wong anggar pengajian bakulane, Pak. Payu. Nah, sing liyane ndonga meneng tak bare umah-umahnya. Ndonyane sepi. Ya ngoten ning ndonya ndak bisa ditinggal. Makane kiai itu ndak kerasa kusuk. Apa menene wis bakas haji? Haji niku perintah yang tidak ada perintah sekeras perintah haji walillahi ala nazi. Haji niku minggu Gusti Allah ora nganggo liyane. Tapi begitu arep budal sampean mesti urusane karo pesawat. Sing pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lan Yahudi ini mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi. Lumayan kiai itu tenang, anak. Loh, enggak betul. Loh, ini kalau mulai sampai lo coba barang ini kiai, udah revolusioner. Nah, visi ke depan itu, visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu. Ini iso niku agomo dan perlengkapannya iso diurusi dhewe karo wong en. Oh, ngoten lho. Tapi nek gak iso, ya tetep ayo bareng, Pak. Bareng nek iso urusen dhewe, nek gak iso ya sing rukun. Dene wong sing gawe sanyo Mas Pion, ya rukuno karo wong Cina, lu ngono to. Ora njaluk angel-angel, nek iso gawe ya dhewe. Dene gak iso rukuno karo sing iso gawe. Lah. Pengajian ngeten niki nggih. Iso dirungokno wong akeh soale iya nesone. Nek sampeyan iso gawe son gawe ya dhewe. Dene nek ra iso gawe rukuno karo wong Jepang sing iso gawe son. Ngono tok kok angel to urip iki. Mung ngono Gusti Allah sing rukun. Aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa, bersuku-suku li ta'arofu untuk saling pengerti. Sing rukun pengertian ngono ta ora iso. Nah, sampean ngaji, ngene iki nek iso gawe lampu dhewe. Nek isih teplok timbangane ra padhang, rukuno karo sing gawe lampu. Bile sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison, bareng ngoten niku didamel kali pabrik mereke Pilih rukun nyambut gawe ning kono. Bener tenan iso ya gawe dhewe ra iso rukun. Rukun mulane menungso niku beda lanang karo wedok. Nek iso gawe anak gawe dhewe.
Dene nek gak iso dhewe rukuna, lho ngono doange. Iki boten. Lha ngono nek pecah-pecahan ning aku ngene. Padahal gawe anak dhewe ora iki. Eh sing rukun nada. Kiai, gawe pengajian, nek iso masango tendo dhewe, masango tratak dhewe. Nek iso. Nek ra iso ya rukuna karo tukang tendo, karo tukang son, senajan sembayange bolong po. Kalau lulus ngene kok angel to sampean. Jadi capaian dunia itu nek iso ya urusono. Namanya hulu sampai hilir. Dene gak iso rukuna. Ngene to. Sama ini iso gawe wedak sing paling apik, parfum paling apik, gawe ya. Ini ga iso rukuno karo pabrik parfum. Lu cuman ngono, makanya hidup ini selalu harus menjaga kerukunan. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafar. Raku jangan tercerai berai. Lu ngono kadang angel. Mangano kadang kita ini saat ini ora iso gawe dulu. Niku morukun. Duit ra iso gawe, bang ra iso gawe. Wah ini kita sari. Gua wio dewi. Begitu gawe dewi, bangkrut. Karena gawe BMT, Baitul Mal wa Tamwil, ada Baitul Tamwil, tidak ada Baitul Mal. Akhirnya begitu sing utang ra iso bayar, diuber kaya bang plecit. You understand? Ngono lho iso bahasa Inggris yo gawe yo dhewe ra iso yo. Yes ngono to ae. Hindu. Lha ya sadar, mulane ana dadi ulama ayo jaga kerukunan, hidup bersama sing rukun, sepadha-padha. Sampeyan selawatan, rukuna karo bakul slayer, rukuna karo gagang bakul gagang pan, pancing sing dienggo ngene-ngene. Rukunan. Ziarah, ayo sing rukun. Sampeyan lunga ziarah ora iso gawe bis dhewe. Rukuna karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol taspe, ayo tukoni taspe. Taspe engko ning jero makam ya sing rukun. Ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah irung rampung wis sallallahu ala Muhammad sallallahu. Urung rampung sebelah teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu patika. Urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijal rukun. Urung rampung ana sing teko mlithi dikira copet dadak ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis. Nek wis ngoten niku napa? Tulang punggung kerukunan umat tetep Nahdlatul Ulama. Ulama, endi tau ngafirno wong? Mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman donyamu. Nang ki bakul-bakul iso dodolan. Ya. Lah kok nek wis ziarah pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Wong Jogja ziarah Surabaya, seneng karo tanah Surabaya wong ana Bang Ampel. Seneng karo Demak ana makame Mbah Kali. Makane kon ngebom Demak. Ya ora wali wong ana makame Sunan Kali Jogo, maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ora bakal ono. Mulane seluruh teroris iki mesti ra seneng ziarah ku. Kubur. Nang ngono kadang polisi karo TNI ra patek paham. Rawa de paham lu. Wong wong nek ngaji kateng diawasi iki. Teroris ora yo ora mungkin nek wong teroris. Tapi saat ini pun mulai paham dengan di Polri, ngerti bisa. Makanya nih diundang langsung teko wis ngerti wah. Aman. Ya. Itu. Wong NU nek pidato mesti enak dirungokno. Wong kiai iki dibagi loro. Kaya kula ngene iki kiai ora sekti, mulo rasa dibatasi. Wong iso dikandani Gus wis bengi leren. Tapi kiai sing paling sekti niku lak sing pun khutbah Jumat nih ora ono wong wani. Kiai ngerti dhewe begitu wis ora ono sing iso batasi, batasi awake dhewe kanthi napa nyekel tongkat kali maca tek. Nah, kok nek maca tek kan itaqullah. Itaqullah.
lali teke sebul ki pas angin bubar teke. Nyekel tongkat ngene men takallah, eh tak watek ngene-ngene tongkate ngledak. Mangane kiai-kiai nek khotbah mesti santun ora bakal lalo-alo wong cekelan tongkat karo maca teh. Takallah. Takallah begitu teke mboten enten tongkate ora eneng saudara Jokowi. Yo ngono lho. Aman nek karo enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia ya dok dari fondasinya NU kita biaya nih ngoten nih kumulana sama rejo kaget NU ini desa lagi biaya NU sing bisa ngurusi wong desa sing bisa ngurusi wong desa nih orang NU siapa sing liane kan ngurus desa ya kafir musrek kafir musrek ini wong desa pengen sedekah laut ya dibelen karo kiai ini. Nek sing liyane sedekah laut tidak ada tuntunane musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing mbeles sapine. Engko daginge awake panganan ya. Ndase tak cemplungne laut. Mboten musyrik. Ora wong makan iwak lho kok musyrik. Mulane ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, meng butuh ndase tok uncalno ngono ae. Bendina dipanen ora tau dikeki mangan. Lah aman karo kiai iki. Jadi mulanya sini semua orang, no, orang ngemuli wet nene, wet tadi kemuli gini musrek, cekak ditulisi kalau bocah-bocah, cekak dipaku, tapi aku disembah, ora cari sopo, aku lu makan itu sing nih pinggir wet kuno iku, ini mana dah, nak bang kulon iku kadang kulon, mulu mulai ngaji kulon pasar tak kayak itu mpeng. Dukun kok digelep pasar? Alah ning kono kula ana kire ana kucing ana apa sing mangan. Mau sing butuh mangan ra menungso tok. Ngene wae ngono tergiling-tergiling nyedoyan. Jadi sing sanggurus. Ana dolanan akeh, sing liyan kuwi iki musyrik. Lah iya wong dolanan akeh lho kok musyrik. Ngene wong apik ngene. Tapi itu katanya punya kekuatan yang duwe diketakno raimu kan gak bencut. Sing iso ngomong lara ning kula sing iso ngomong ya wong NU ning desa-desa niku sampe ning desa kok wis ditinggal wong NU lha wis bubar niku ora ana sing iso mulang wong medeni kabeh fir musyrik fir musyrik lha ya wong ana wong mati nglumpuk karo tanggane lho kok dimusyrikno iki ngopo to Kang Kang wong tanggane teko timbangane dadu lah ya mending kumpul tahlilan dadi mulane mulane sampean nek wong desa enak melu NU. Ora iso zikir, ya iso zikir wong kiyaine mu muni. La la illa la la illa. Sa dedel-dedele sampean nek krungu bendina lah ya iso krungu nek nirok. Nirok ki lah nek kiyaine meneng mung ketep-ketep ngene tok. Lah nirok ki opo sampean? Mek tuwek kiamat kurang rong dino. Ora iso zikir sampean. Ya mun enak. Ayo, sing malesan ngoten iki dinteni sampean sing ning sawah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hey. Betumon ana wong adzan dhuwur setengah telu nek ra wong NU ira. Wong ngenteni makmume sing ning sawah ngon bebek ngono. Ana robana. Robana. Karo tolah-toleh ndi makmum kowe? Ana teko siji wudu krepyek, krepyek dinteni ra mlebu-mlebu tetekne udut. Iki ini tombo ati, wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dene engko sik ra teko-teko baru kiai ini nesu, diuruke anjang-anjang lho. Enak lho menene enak. Ribut, tarwe. Wen oh. Cepete ngono. Eh, suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong rong puluh nah sing siji walu ya cepat nah bener nanti, ya luru-luru ini bener walu ya bener, rong puluh ya bener cuman sing rong puluh luwe aman timbangannya sing walu sesuk ning akhirat kalau sing bener walu sampai di sisa rolas nah kita, nah jadi ini jangan ini ini bener ini, ini doa kok angel nah ini kok sing bener kok rong puluh sing kurang rolas neng golek nendi ini mengenai ini guyon aja tiga serius-serius so ini solawatan
sampe neneng desa selawatan ngerti carane. Sing santri mesti diajari marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban, diajari ngono. Tapi ini sampean senengane dangdutan ya diajari ya Rasulullah salamun alaik dadaneng dadaneng, diajari. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam alaika, harus dengan joget-joget caite itu. Anglia numpak raul apal. Sing lagi putus cinta ya Nabi salam alaika, ya narep cerita karo sapa. Nah dadi wong seneng Nabi nganggo selawatan carane dhewe. Ono sing protes, "Wis seneng selawatan. Selawatan kok nganggo joget barang. Wong seneng apa urus." Ya senengi seneng ning petuk pacare kok adoh wis. Yes. Ya seneng ya ngene-ngene. Apa seneng kok anta Samsun anta Badrun. Ayo jenenge wong seneng ya mesti muji-muji. Engkau seperti purnama kekasihku, jerawat tok ae seperti purnama. Ya kan ente, apa itu ya Rabbi Bil Mustofa balik maqasidana. Sampaikan hajatku. Ya ning ngono Pak musyrik nang ana wong muni. Dik, aku enggak sehari bersehari enggak bertemu denganmu, mati aku. Ya musyrik nang ngono, mosok mati krono ora petuk, mati ya krono Gusti Allah lho. Mulane kalimat-kalimat ngono niku saja, sampean rungokno ya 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 ngono ae. Saiki wong ribut, ngopo? Ngono selawatan kok. Terbangan tang-tung-tang-tung berbagai kuping jeneng. Ayo wis kuping-kupingku dhewe terbang-terbangku dhewe. Ora modal kok cerewet. Ngono. Lha sing ngoten niku mawon mesti ribet. Mana kula nang kadang lagu-lagu selawat banyak yang musyrik. Oh lagu cinta kok pok musyrikno. Rumah irama musyrik dhisik dhewe. Ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumus dunia? Kaya Gusti Allah lho ora ngono. Ya kalimat mahabbah ngoten niku. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Petuk Gusti Allah malah takok pacare, wes kowe musyrik lho. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu, dan tak pernah terlahir lagu ngawur dasmu semono gede nih kembali kerewu. Oh itu membicarakan kalimat-kalimat ngono ku ora entek. Mana selawatan gitu. Mang ana bakasan kalimat cinta iki sing paling apik ya teng kitab Qisasul Anbiya niku. Manuk emprit jatuh cinta. Ngertos emprit sampean? Emprit iki cilik semene iki jatuh cinta. Di samping singgasana Nabi Sulaiman ngrayu pacare, "Dik emprit, apa Mas emprit? I love you." Emprit jawab, "Prek." Gemprit, kamu jangan menyepelekan cintaku padamu. Aku bilang I love you, kamu bilang prek, pret. Wahir emprit yang jempol, pek. Gemprit, kau jangan menyepelekan cintaku. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman. Kan ku hancurkan kerajaan Sulaiman, kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Nabi Sulaiman sing kono krungu nang guyu ngekek-ngekek. La ilaha illallah, prit prit lambemu. Lemprit ning jawab ya enak ya Sulaiman, jangan begitulah. Mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Memang selawatan dikomentari ya seru. Makanya ini desa-desa ini Indonesia kenapa masih tetap aman? Ya memang enak-enak ini sing isek ngurusi tahlilan, yasinan, akhirnya sing dodolan besek ya payu, dodolan ingkung payu, dodolan larutan penyegar agar pengajian ya payu. Ngukun lho, ini kena mulutan, ini sing payu biro sampe anaknya coba. Sak desa ini kok agar mulutan, ini mesti ono gak kegiatan mulutan. Itu sewa tendone biro, sewa kursine biro, sewa sone biro, bakul son seneng, tukang syuting seneng. No jeruk payu anggur cino pa payu kabeh payu nek wis mulutan lha niku sak ulan mulut iki sing payu pira niku dipayoni karo wong mulutan
engko durung rampung wis payon napa Muharraman durung rampung payon sabanan nyadran wis pokoke payu kabeh. Makanya pasar bergerak karena apa? Menggerakkan agama ya, tidak pernah melepaskan dari dunia ini ya. Lha aman. Lah iki arep diopo? Ngono to nggih Pak Imam, monggo panjenengan. Arep mendidik sampai orang selain sholat juga menguasai ilmu kain, monggo. Nek rasa ngurus ngono ya ora apa-apa, sing rukun karo sing iso gawe kain. Makane sing rukun iso ki pinter turu rukun. Lha niki pengajian ngeten niki mawon, sing nyiarno niku Samsung gawenan Korea. Mulane sing rukun karo wong Korea aja kok pake ning Korea ya aja ngono. Lemila dawuhipun Rasulullah nang sederhana nek bab donya niku mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama lah khairan niku nakira, khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan keapian kang sampur. No lah apik sempurna niku rateke menungso niku dheke Gusti Allah nek api menungso mesti ra sempurna mesti bareng liyane. Bolak-balik tak contoh nunggu ngiling-ngiling. Pengajian niki apik napa mboten? Sing paling apik sinten? Sing kiyaine mesti. Ngomong gitu mau mboten sing protes atur ngono. Wong apik ora teko ora mulai nek kiyaine rung teko. Umpamane wong apik. Tapi kula ya ora entuk muni apik. Sebab kula ra ketok apik mriki nek ra diundang kali Pak Imam. Nek diundang ki kula tetek ketok kula. Nek mboten beliau sing ngundang kula ya ra ning kene. Lah niku apik kula napa apik Pak Imam? Ya mboten sakit kula mboten teko ya ora. Ora apik pengajiane sampean. Wong kula niku teko niku ditelponi terus kali Pak Ardo. Gus tu kige, Gus tu kige, Gus tu kige. Pak Ardo ditelpon kula wis seket buntet niku ngelingno. Tapi wong sinir pun Pak Sekda kula ya ora wani yo teko. Lha ngene iku ngoten niku. Terus pengajian niki dadi apik sebab napa? Panjenengan dugi. Nek panjenengan ra ono sing teko niki mboten pengajian, niki deleming. Lha nek apik sampean apik, apik sampean apik kula yo padha mawon sampean yo apik. Lha nggih. Lha kabeh niki ya dadi apik. Jadi banser sing jogo, ini lagi jogo banser ya, lek banser ya ngatek ngene. Mun ya apik. Apik kabeh sing masang lampu ya apik, tukang sone ya apik. Anak-anak dadi ayem anteng soalnya tuku jajan, sebakul jajan ya apik. Sing ra apik bapakne bojone lunga ora disango. Ngono ngono. Kesane tuku jajan. Lha iki kok apene mboten enten kok iso ngadeg dhewe. Bapak-bapak iki lho lungguh ayem teng ngriku soalene napa? Garwane gelem ngumbah klam. Klambi nek mboten gudiken sampean. Nah, ut klambi diumbah sebab ana ringsul. Apik kabeh. Satu rangkaian kebaikan ini. Mangkane wong mlebu swarga niku rombong. Rombong sumaran rombongan. Imam apik soal ana ne makmum. Polisi apik soal ana sing kurang ha. Jane wong wis sampe kabeh polisi prei. Tentara iki padha ngono kae. Lah, yen dhewe ana apa iso ngetek dhewe jebok. Kulo pengen takok. Lha mulane mangan mawon wong iki dongane Allahumma barik. Lah napa mboten barikli? Napa mutakalim al-ghair mboten mutakalim wahda? Wong sreten-sreten dhewe. Lah yen mangan iku bareng-bareng. Sing masak sapa, sing nandur sapa? Alah yang libatnya tukang selep melibatnya apa mboten. Kadang mesti gawe bumbu sapa. Dadi donya niku mboten enten sing ngadeg ijen. Wong sifat donya niku pancen ora iso sempur. Sempurna nek ora bareng ba. Bareng ngene. Ya ya. Lah no job dadi wong ning donya kok kemlinti ra oleh. Karena apa? Kehidupan dunia itu bareng-bareng. Bahkan agama bareng ba. Bareng. Lah niki donya bareng-bareng kabeh pon. Sing ora bareng-bareng apa? Bangsa Cina ora teko ning sedotane teko. Bangsa Jepang ora teko ning mike teko. Yahudi ora teko ning pesawate teko, sone teman teko kabeh lampu teko, listrik to. Lah donya dadi siji. Emang biyen
Uang niku urip ning kampunge dhewe-dhewe tidak berhubungan dengan orang lain. Biyen saged. Wudu padasan, terus saged. Nah sekarang dunia dipertemukan oleh sebuah sistem global, ketemu dan saling mengisi. Ngono terus awak dhewe metiti nek rukun kalau riyane. Dan itulah watak dasar Nahdlatul Ulama, bisa hidup dengan siapapun, bisa bersama-sama dengan siapapun. Untuk apa? Menjaga kerukunan dunia tetap berjalan. Nih, wong Afghanistan rukun karo sing jenggoten tok, bedil-bedilan karo sing gak jenggoten. Kanon tae sampe sak niki kok. Sistem demokrasi di Timur Tengah gak mlaku. Lho ngeten iki milakno alhamdulillah. Ini sebab di Joko kebersamaannya kayak begini. Mulanya Islam ditinggal Kanjeng Nabi, sing budal teng Eropa yo macet, sing budal teng Cina macet, sing budal teng Afrika macet, tapi yang berangkat ke Indonesia hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Dan terbesar di Indonesia Nahdlatul Ulama. Ulama pede kula dadi wong NU. Lebih ini kalau tentang Jepang yang jalur cerita bab NU, ya wong Jepang karena mayoritas Muslim Indonesia yang di Jepang sekolah Nahdlatul Ulama. Apa bedanya? Kenapa di Jepang kok bisa rukun? Hasil neng kono iso trimo, sing liyan oh ya ribut. Akhirnya diberikan izin untuk membuat masjid. Ini kok wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh hari ini Indo. Nih, haji sing antriane 20 tahun nih mboten Indonesia mboten enten. Lha niki sebab napa ya kiai-kiai ngopeni robana ya robana niki. Jadi aja zaman kiri begitu menyongsong abad berikutnya itu meninggalkan apa? Ora iso basic utama. Dasar utamane Nahdlatul Ulama niku napa? Iktikot ahli sunnah wal jamaah. Nggih, mulane diarani Nahdlatul Ulama sebab ulama niku pewarisena nabi, mula awak dhewe niku nderek ulama niku nggih gadah pewaris-pewaris kathah. Mulane wali-wali songo disiaroi napa niku sak niku diwarisi. Awak dhewe teng Jogja diulang kali kiai-kiai Jogja sak niki mbata kabeh ngulangi niki ning biyen niku nggih kabeh diulangi kali kerapiak kali Mbah Halimah Maksum diulangi diwarisi ilmu Mbah Mufid diwarisi Mbah Munawir kabeh Mbah Nawawi kabeh diulangi niku. Lah pewarisin sinten nggih pewarisi para para wali biyen Mbah Hasyim Asy'ari Mbah Halimah Maksum diwarisi Mbah Maksum, diwarisi Mbah Hasyim diwarisi ilmu kalian Mbah Asy'ari, kalian Mbah Khalil, kalian Mbah Soleh. Mbah Asy'ari dipun warisi kalian Mbah Abdul Wahid teng Solo Tiga mriko, niku muridipun Mbah Abdul Halim, muridipun Mbah Sufyan Tuban, muridipun Mbah Kiai Jabbar, muridipun Mbah Abdul Rahman Lasem. Muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Mbah Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko muridipun Sunan Bo Bonang, Mbah Bonang muridipun Mbah Ngampel, Mbah Ngampel muridipun Mbah Brohim, Mbah Brohim putranipun Syekh Jumadil Kubro Turgo. Munggah rono kala-kala ziarah wali songo tekan dindi Mbah Buyute gak tau diziarahi. Saiki dalane wis enak, pun telas petang miliat setengah dibantu kali sinten nggih Pak Ardo niki Sekda Sleman sing bantu. Mulane aku klepek sok kudu teko panjenengan Pak Ardo, ben aku iso jelasno kali tiang-tiang. Bahwa wong NU duwe Mbah Buyut nggih imak gek ana makame ngoten niku, bantu Pak Ardo menganggarkan 4 miliat setengah dadi dalane le. Sing mau ning nganggo oyot nganggo napa lan niku biasane kula kholi malam 10 Muharram lho sesuk nek malam 10 Muharram ayo mrono tak belehno sapi lho. Enak mboten? Oh, nek teko. Lho Sayyid Muhammad Sayyid Jumadil Kubro diwarisi Sayyid Muhammad Pase
muridipun Said Ahmad Jalaluddin Campaa, muridipun Said Abdul Malik Mongol, muridipun Said Alawi Amil Faqih, muridipun Said Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Said Ali Khalil Qosam, muridipun Said Alwi, muridipun Said Muhammad, muridipun Said Alwi, muridipun Said Ahmad Al Muhajir, muridipun Said Isa, muridipun Said Muhammad, muridipun Said Ali Uridi, muridipun Said Ja'far Shodiq, muridipun Said Bakir, muridipun Said Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali lan iku sing muridé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten ahli sunnah wal jamaah, wong nabi, wong Mekah, nggih jubahan, wong kiai teng mriki nggih sarung, sarungan wae sarung niku ya jubah. Diarani baju syar'i teng mriki gawe tandur mboten saged, akhire klambi syar'i dikethok. Kethokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa ra duwe huruf ain duwene monggo potongo. Mula sarun dadi sarung, sarukan dadi saru ngan. Mulane nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong ana lindingan sarung. Ngono kok bena. Ya ora sing bilih. Lha ngaten iki santri mulo jo sampean. Ulangan-ulangan ini benten-benten. Ana sing ulangane wali, ana sing sakniki diulang karo ustaz, ana sing diulang karo kiai. Nggih, termasuk kula panjenengan sedaya biasane diulang nembang. Wong Jawa diulang nembang, biyen diulang innalillahi wa inna ilaihi raji'un, dikeke basa Jawa dadi aja lali sangkan paraning dumat dumadi. Supaya lali sangkan paraning dumadi dikeke tembang. Ini ku ya ulangane Islam niku tembange maca pat uripmu maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin kali khafa khafado wong Jawa diarani dulur papat limo pancer mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa iso nganggo tengen pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya rahmanu ya Rahim nek nganggo kiwa sono mateka jajiku jaran go ya pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah nek kiwa sono mateka jajiku bandung bondo asa nek pengen sugih nek tengen ya fataku ya rezak nek kiwa go pitik cemani munggah gunung kawi nggih mulo kiai kali dukun niku kadang padha padange golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun ra tau adus ya ketemu nggih golek pitik ilang takok kiai ketemu niku ning padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong golek pitik ilang nganggo baterai ya pitike ketemu nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong iki bedane nar karo nur. Lah mula menungso dikeke tembang, kawitan niku jenenge tembang Mas Kumam. Mbah, kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mito. Ditoni nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil, menungso lahir lanang utawa wedok. Nek lanang akeh kaya wedhus kalih, nek wedok setunggal. Lah nek wandu siji seteng. Nah. Iku mijil tembange nggih. Lan nek bar tembang micil niku tembang kinan di la cilik-cilik ngeten iki sangoni kanthi agama kanthi akhlak lebokno TPK TPA Rodotul Atfal masih toh diwulang ngaji cilik-cilik niku ora gelem ngaji saduk. Yo nggih wong ki nanti niku waya disangoni kanthi agama kanthi akhlak diulang ngaji tenan jewer kupinge. Soale ki nanti niku nek ora diulang ngaji engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek ulangane ya ngelno pemere nek pun bar sinom tembange asmara dono nek wis ketaman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat no. Lah nek bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Nek wis barabi tembange dandangku lo ketemu dandang pahit ketemu gula le
lagi merasakan manis pahitnya kehidupan. Itu bojo bagus ganteng kok Pak Ardo, kok Pak Imam, gula. Sidik ngono gula sampai wong bawian yo. Melu omahe legi. Ngono. Iku jenengane dandangku. Lah lha nek to bojo wis rupane elek ra tau ndek dhuwit jenengane ngramal togel. Ha niku pahit uripe. Namun dandang gula niku merasakan manis pahitnya kehidupan. Dan wis bar dandang gula tembangi dur mo wis wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae mulane nek rabi ditangkei gedang ngarep omah. Nek iso menungso iki kaya gedang ora bakal mati nek urung uwa. Tebang ping 50 buntet nek urung uwa tetep lu. Loko lai waya berdharma bakti, nek duwe tenaga dharma bakti tenaga, nek duwe ilmu dharma bakti ilmu, nek duwe bondo dharma bakti bondo. Lho nggih nek waya mulang ya mulang nek ilmu. Nek duwe kekuasaan yo tenan ora de opo-opo ya tenaga resik-resik dalan ngene iki. Nyapu. Lah nek durma kok ora nang sampean lakoni berdharma bakti menungso kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai pro rol mripat wis lamur ngene iku pangkur wis nang mungkur maune salak letak pecah sakniki mangan jadah untune co ha iku pangkur nang mungkur wis nang mlebu masjid golek dalan padang raketang setahun pisan riyoyo dalan padang sing nom-nomane gagah tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nah niku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ro copot rogo sak sukmane tembange mati terakhir pucung sampean meng dipocong sluku-sluku ba cok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ci yo petuk malaikat mungkar nah akhir mesti takoni merebuka Allah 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 malaikat mungkar mangkel goblok muni Allah wae keliru Allah tawapuk lambene sampeyan puak jare malaikat rokep aja Kang aja piye kok muni Allah Allah iya ilat tempel randi alibak tak duwene ana cara kok lemulano ayo sinau nggih mulane wong NU niku diulangi nyebut asmane Gusti Allah mulane sampean niku neneng kene nang sinau nyebut asmane Gusti Allah nek ana toreko sampean nang melu engko rak diulang ya Allah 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 lampi iso muni diulang ndase ra iso muni diulang gedege ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tangan ra iso muni diulang nyekel tes be dengkul ra iso muni diulang si silo ya Allah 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 suwene diulang kabeh wis sawaya-waya sampean kan mesti iso nyebut asmane Gusti Allah ndas keceduk masya Allah kesandung subaha Allah pecak telek masya Allah bojo ngorok alhamdulillah tanpa tak delok bojoku sik urip aku sik krungu ngorok enak nyebut asmane Allah lha mulane niku nggih ngen duwe toreko pelajaran nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lah dene rung iso kok wis mati. Ya ora apa-apa sebab mati ne wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mun teko yai kula ajeng beat Fatih apa dikire ping pinten yai ping 100 mboten kuat yai nek 100. Kuatmu pira? Gangsal. Lah sing 95 panjenengan. Panjenengan kan sopir kula penumpang sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Dene kuwi sampeyan jenengan ngantuk pun tak tukok rokok. Nggih, tak tanggung. Akhire kiyaine nanggung wiritan 1 juta ben bengi. Tapi kiai ora kurang akal. Nanggung 1 juta istighfar ya cepet. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Adada ma khalaqallah, adada ma khalaqallah. Pun rampung kaya hitungane gawenane Gusti
Allah lho, gawe semut wis triliunan. Lha nek sak waya-waya mati di Singapura Gusti, Allah lek ora tau belajar belas ngaji ora apa-apa ora merebuka merebuka tawaf lu pak ngono langsung dicanggah gulune kek. Langsung weruh akhirat dadi wareng wedi kethu cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajurmu mur kaya getebopo bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut cangkawan yang udhek-udhek gantung siwur terangan bodol getebop bosok mulane enak mulane akhire wong tembange dadi digekke gamelan slindro pelok nang ning nang nong nang ning nang nong dandang gung uripmu nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono ya nang kene ya nang kono tapi nek pengin pungkasan apik dandang gung dandang bali nang sang yang a gung dang bali oh nang Gusti Allah mulane urip nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik ya urip wis ngoten niku kadang apik kadang elek nek pengin pungkasan apik dandang gung dandang bali nang sang yang a gung, cuman wong Sleman kadang ora ngerti nang ning nang nong dandang. Ngono ya. Ngono ya, jalan ngoten niku. Lah, bareng dijak mangan bareng wong biyen nggih, cempret kabeh tangane wijikane mawar kenongo kan. Kandil uripmu warna-warna kenongo no kenonge ning atimu kudu kandil nang Gusti Allah. Lho ngene iki kira-kira jarine ulangan Jawa. Nggih mboten iki ulangane para wa wali lah NU kok isih ngerti sebab NU ngakoni para wali. Wali niku sinten ya? Wali niku sing betok agamanipun Allah, sing nata wong Indonesia, sing maune raja kawula dadi siji kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Mula wong Jawa wong Indonesia dadi ra'iyah. Ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iku dawuhe Nabi. Rakyat niku beda-beda tapi saling tanggung jawab. Rakyat nek ngumpul musyarakah mulo dadi masyarakat, nek beda paham wasyawirum fil amri dadi musyawarah. Sebab sing nata biyen para wali mulo diarani wilayah. Wilayah itulah yang sekarang menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Nah, mulane NU pewarisi para wali, NKRI harga mati. Lu ngoten lho Pak Polisi, Pak Tentara. Memang ngoten niku tok. Dadi sejiwa yen ngono ku enak. Insyaallah nggih. Dadi menyongsong satu abad, menyongsong dua abad itu sesungguhnya adalah nek iso ayo dhewe, lek gak iso sing ru. Oh, ana semoga-moga sedaya barokah, sedaya manfaat. Sedaya kula ngene iki wau manuk glathik cucuke abang, mboten manuk glathik cucuke biru. Bar dilantik terus berjuang, ora kok dilantik terus turu. Al-Fatihah. Ya kana audzu bisabbin zalal ladzina ta'alim bil maudhu' alim lil dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa fi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu. Kami yanbaghi li jalali wajhika al karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah alaina fudkh al 'arifin. Bikmatika wa ansurna rahmatak. Wa dhakkirna wa nasyankurna bi dhikrika ya Allah. Ya Allah. اجعل اولادنا ذريتنا تلامذنا علمنا للخير عبادا ونصر من قيام الملا بين امتنا بشي مشايخ مشايخنا وجدات وجدات رباسنا حضرت العلماء اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم ارحمهم واجرهم واثبتهم عليهم اللهم اجعل القبر من ثمرة الجنان اللهم اجعل مطر جميع القبور من الاله الا الله محمد رسول الله بيقين ما نرجى الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادك الجنة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين من الفاتحة وقلوب عليهم من الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Thank you.
Para mantan bukan para jamaah sedaya dalam menikah di negara akan undangan Habib saking dusun Kebusuk saking Habib Ali bin Ahmad Tawaki menikah ingkang kating di penggosok itu kalian Habib Ahmad bin Ali Tawaki ingkang kating di penggosok 6 kasuhun dawuhipun benjang dinten Sabtu malam Ahad tanggal 22 Syawal 144 Hijriah atau 13 Mei 2023 Mei jam kalih dasa dumugi paripurna maparipun wonten dusun Kemusuh Banjir Jawa Tempel Sleman Ngayuk Jakarta pembicara para habaib dan para ulama dalamlah dumateng sedaya para jamaah kasuhun dawuhipun. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تراغب وتناصت وتحمس بها